Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Salawat Allah wanditul khawfi utawi pelawane khawf iku al-jiro'atu kendel Malakin kot yukobin tetapi ini terkadang bandingi opo jiro'ah bil'amni klan rongso sentoso yukobin dan ucapake opo khawifun yawong iku wedi wa aminun lan sentoso wa khawful lan khawfa amrun lan sentoso ya anal amina krono satu mene wong kang sentoso iku ana di wong ya cari ukang kendel utawani suku nadi ana wa ta'ala ing atas Allah subhanahu wa ta'ala wa hakikatu utawi saknya tani ku ana jiro ana satu mene kendel iku tu dojuhu melawani apa jiro ahu ing khawf wa muqaddimatul khawfi utawi kawitani untuk mukhojimah ya khawfi ku arba'u menopabat awalu taikan waliku zikru zunuh bilkasi roti eling biru-biru dosa kamilkeh yang matikan sabakot kamu singin pun hati bakas roti khusumi bakas roti khusumi dan akai poro padu ala dina rupani wang akah maudolim kodok liwat sekolah dina ina dolimi maring penganing ayam utama maring wang kangani ngoy wa entau taisi roti murtahanun jen gadek ni pamiat abayan kang ora dadi pecel maka kedua sila al khalasu bersih ni artinya selamat waktu sabtu si murtahan bahasanya tidak yang menunggu di kursi jadi aku batin ini mutol mutur banyak te siksanya Allah subhanahu wa ta'ala alatikan lato kota kang ono kekuatan iku mojo kata kedua sila biar kelawan mukubah masalah satu utai kang nomor tu iku zikru dok bis nafsika
eling utawa eling-eling eling apes ya wahiro anik timani ukubati saking nyonggo sikso warabi adu daingin nurwati kuzikru kudrati lai ta'ala eling kekuasaan ya Allah ta'ala alaika ina kasisi rahmata sa'ah kapan kerso Allah wakai fasa'alan alika ya Allah kerso Allah nanti naik pulau sambal pengen semerat sak tenane rojak lan kau lan hukumi iku kula panjenengan ini ku ketah mahami dumateng dawuh para ulama dalipun para ulama kau niku gumeter wedi dredeg sing ditimbulne sebab ngene niku dredeg tengene manggon tengene ati sing ditimbulne sebab duweni angen-angen penyono dumateng perkawis sing kan dikuatirne. Ibu kau yang rumoso kuatir ni datang barang sing bahaya. Niku jenengi khauf. Nah khosyah niku sami kali khauf. Lawan ni khauf niku jiroan ku kendel. Dene mukodimah yang niku sakiti khauf. Niku enten mukodimah enten awitan enten kawitane tiyang saged khauf menika enten sekawan mesungan eling dumateng dosa-dosa kula sampeyan ingkang sampun kathah ingkang sampun liwat panika panjenengan kelingan biyen lakoni dosa ngene-ngene dieling-eling niku nimbul saged dadosaken timbulipun khauf lan akeh para paduwang niku kula sampeyan nate nglakoni duwe masalah kali tiyang nggih panjenengan pada salah keadaan salah sampai jadi perkara niku berarti kula panjenengan akhirnya dipun di gadek niku maksudnya ngeten kula panjenengan niku slamete sing badhe dugi niku den jelas besok bakal niki nang akhirat aku kena dihisab karo Gusti Allah nasibku besok piye kaya apa niku dereng jelas lan niku nek kula sampean eling kaya ngoten akhirnya dipun ning otomatis kula panjenengan boten sembrono lah hubungan kan hak adam niku mboten sembrono. Kula sampeyan nek sampe hubungan iki kan hak adam niki mboten bener teng akhirat benjing nggih dituntut teng ngersane Gusti Allah nggih kirangan mawon kirangan niku murtahang niku mboten jelas kula panjenengan nasib kirangan niku kula panjenengan kecaipun ini hubungan kalian sak sami makhluk anak adam posisipun niku kedah jelas kula panjenengan sampun ngantos berbuat zolim datang tiang sanes teman-teman kalau banyak zolim datang tiang sanes itu bising dan terus repot dan cilokoni pun masa ini itu di kursi jati yang kubatilah nomor kali kalau penjenengan kamutan ini kusiaan ini kusiksa ini perkoso banget di siksa tengah akhirat buatan mampu kalau sampai ini ngadep di siksa ini kusiaan kerantan ini pun sok wani-wani kalau sampai maksiat cepat nanggung siksa tengah akhirat itu berat sangat. Nomor tiga ini ku eling naik pulau sampeyan ini awak yang lemah nyonggo siksa mboten mampu lah. Nomor sekawan ini eling naik gusialan ini ku kuas tiang ini ku badi ngandani nopo ini maun mboten sakit harus dijikukan gusialan mboten sakit pinter nopo yang nopo naik uspikun itu gak enak pinter ini goblok kabeh jadi gusialan ini ku kuas sangat jikuk sak kersane kapan mawon sak kersane orangnya yang marah kerantan itu kalau panjangan kecah ngati-ngati wantian dan rojak wa amma rojak wa amma pun utawi rojak iku bawa mengkota rojak iku ibtihajul kolbi bunga yati yuma arifati badrinahi subhanahu sebab ngawarui fardhonya Allah wastirwahuhu lan amprih ngasuni kolbu ilasi ati rahmatillahi ta'ala maring jembari rahmati Allah ta'ala wa ala utami ikim istirah iku min jumlatil khawatir saking jumlahi piro-piro krentek wairu mokdurin kang ora den kuasani abdi kedui kaul waro jang tai roja iku wate roja iku mokdurun den kuasani min abdi kedui kaul wawo tai roja iku
Iku tanda puruh padrillah, ngeling-ngeling padole Allah, wasiati rahmati, lan jembari rahmati Allah, waku sumia lan den alani, aitan halimani, opo, waku sumia lan terkait, lantan mentemen den alani, aitan halimani, opo iro datul khawatiri, ngarepake khawatir, bisina iklan isina, roja aning roja tuang murut utai kan jengkarnya mihadar babi saking kibab itu wantanya murut iku ala wawal kanawal wawal tai awal iku ta atadakur ngiling-ngiling ala khas bil ibti haji mengatasi melang-melang bunga wal istirwahinan ngalap ngasus wadiduhu utai ngalapanani roja iku ayak sung rosok kepegotan utai ru Rumpun itu putus asa. Iku ayak suh merosok kebukotan. Wawai tayak suh itu tanda kuru fawati rahmatilah. Ngiling-ngiling poti rahmati Allah. Wabat-babat nihilan padoli Allah. Wakot ur. Wakot il kolbi lan megot hati. Andalika satu mungkun-mungkunu. Rahmatilah. Wawai utami. Wawa utami yaksu iku maksiatun mahdutun maksiat kang murni wadar rojak utaiki rojak iku fardun berdu idalam yakun nalikani ora ono lil abdi ketui kaulo opo safilun tanan ila imtina imain kacegah ani yaksi saking roso kapegotan illa biyangi sebab rojak wa ilalamuno ora wawa mungkotai rojak iku nahrun sunat bakdak iku diljumlatin dam sahusini kornik jumlah ibadillah indah lembadani Allah wasiati rahmati dan jembali rahmati Allah memukaddimatu rojak utami mukaddimai rojak utai piro piro mukaddimai rojak iku arba onono papat al-awal utai kawaliku zikru sawa biki padrihi eling dingine padoli Allah ilai kamaring silumin huayu kodamin saking tanpa disik ning amal au safi ento pitulah basania tutai kang nomor iku zikruman nutur barang wa'ada kang wis janji sapa Allah Gusti Allah min jazili sawabi kayane agungi ganjarane Allah wa azimi karomati lan agungi karomai Allah al hasbi fadli pitul ing atase milang-milang padole Allah wa karomilan karoplan kamulyane Allah dunas teko kita tanpa oleh rong kai iya hu ing iyo karom uto padru bil bil iklan agawi izlau kana lamun ono padru iku ala khas bil bil yang atasi milang milang penggawi do amal lakana mengkoyon ono po padru iku akolu iku akol nasain wiki jesu wici wa azhoro amrin lalu wicil e perkawasannya satu dengan mertul iku zikru kasrat ini aminah iku zikru kasrat ini nikmatilah ngiling-ngiling akai nikmati Allah alai kain atasi sirup jam di jini kain dan berkanan agama niro ke dunia kain dunia niro bilkhali undang tingkah min anwa il imdadi bayani piro-piro warnani piro-piro piturun wa al-tawbilan piro-piro kewalasan min wali istihqaqin saking tanpa ngekai awal su'alin tuan jaluk warofi atu daikan murpabat iku zikru si anti rahmatillah nutur utawa eling jembar rahmati Allah Ta'ala wasa bakohia wasa bakia kan dingini rahmat godobahu ing benduni Allah wa anna ulan satu min Allah iku ar-Rahmanu Rahim al-Ghani kang suci al-Karim kang mulya ar-Rahu kang welas ibadi dengan kira-kira kawulan Allah al-Mu'minina kang mu'min kabeh Paidah wadzab tamu konalikani ngelanggengake atau ngajekake suruh ala hadain na'ain hingga siki warna wuruh minak sekali bayani bila perlu pengiling-iling abdo mongkon rapake apa zikru apa wadzibah apa wadbuwi hikakan suruh ilastis alil khawfi maring rumong so wadji waro jainan bocah bikulil khalin dan sabun-sabun tingkah Wallahu ta'ala alim taufih bimanih wafatih Bismillahirrahmanirrahim. Jangan menari rojak itu. Oke.
hati ini ku bingah di kandungan rojan ini ku manai bingah bingah sebab ini ku paham ini fadli Allah ini ku sangat ageng dan hati ini ku sakit memosok istirahat sebab ini ku rumaus rahmati Gusti Allah ini ku sangat jebar jenten rojak niku awal-awal rojak jadi niku enten mukodimai rojak niku ya ini ku awal mukodimai rojak sekawan ya nomor setengah ini dumateng padole Allah niku diisi dateng nomor setengah dikru sama bikin fadri ilaika panjang imut ini bersialah ini pun disik-disik nguai keutamaan jumatan kulo panjenengan tanpa kulo sampean ngamal nopo-nopo kulo sampean diwai sakit urip sakit nopo-nopo lahir dan dunia urip kanti genep anggotanya ini pun tanpa ngamal nopo-nopo langsung kali bersialah diwai ngerti ini bersialah kratos rahmatin ku sangat ageng sangat nomor kali ini ku ngiling-ngiling dimatung nopon yang sampai dibanjani ini kejadian ini Gusti Allah dimatung ganjaran-ganjaran yang akan badi disiap ini tengkulu sampai besok tengah akhirat ini diiling-ngiling dan ini bisa jadi ini timbul dimatung rojak lajing mali ini ku ngimut-ngimut dimatung kemuliaan pun Allah padahal kalau sampai ini ku mestinya orang duwi hak jadi kalau sampai ini ku kok duwi hak di ngapulo, di rahmati, di ulas ini gak duwi hak kalau sampai ini gak duwi nopo-nopo, gak iso popo gak di rahmati, gak salah gak ada apa-apa ini kok kalau sampai ini duwi hak gak salah kudung ini sebab aku ngamal ini buatan enten ya kalau sampai ini ngamal ini di delok saiz itu buatan enten apa-apa ini makanya kalau sampai ini gak iso kalau mau sampai duwi hak, di rahmati, gak salah ini buatan enten makhluk untuk kabin itu sebab padole Allah diwenehi nikmat niku. Bismillahirrahmanirrahim.